sing nyuwun kok malah mbok angkremne. Jenengan ki pengen berdiri to. Ya iya no. Makanya minum kopi Satria dong. Dalam gung berdiri. Wonten mboten. Aku tengono, Mas. Iya, apa to? Aku tengono. Kok iso? Lha geduk apa ora kok? Ya ora. Kok yo ngarep sing dibawani, heeh ben digolekne sik cakepane Mas, nek mboten apal. Heeh. Digandrung ya Mas Victor. Heeh. Victor iki kengguri kaya kuyang lho ya. Rambutnya dawa. Kuyang? Kaya kuyang. Tak Manohara, lama tidak jumpa kalian panjenenganmu. Wih, kok iso malah beker niku lho. Kok beker ki jaran kok ki matamu. Mboten nggih, wong anggone anu kok. Makasih. Feminim. Mosok, Mas? Iya, feminim. Oh. Iya. Lho, sing nonton jenengan sing ngenteni jenengan banyak kaya ngene lho. Lho. Iki ngenyek apa piye to, Mas? Lho, kok iso ngenyek piye ki lho? Lah wong sakmene kok banyak iki lho. Bye.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku sing dena diblong limbu. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya nok kanggo srana unjal ambekan. Iya, Nduk, piye? Bengi iki tak ira ora ana tembung kang sarta tembang kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ucapan lan ungkapan puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, Hyang Widewasa kang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Mangkono ya, Mak. Becik nikmat lahir nikmat batin, sehat lahir kang sarta sehat batin. Iya ya mak ya ngestokake dawuh. Moga tanpa nikmat peparing saka Gusti Allah aku kang sarta kowe sak rombongan ya bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Iya ya mak ya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Bengi iki mahargya adicara apa, Mak? Iki adicarane ya tidak lain dan tidak bukan, no. Ya, adicarane ora ana liya kejaba mung bersih desa. Oh, bersih desa. Ya, bersih desa utawa sedekah bumi. Oh, bersih desa utawa sedekah bumi. Kang minangka dadi prasimbol wujud syukure para warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat kang sarta pepunden-pepundenku ana ing laladan Desa Talang, Kecamatan Rejasa, Kadipaten Nganjuk. Oh, ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Mula wis sak wajibe kang sarta wis sak pase awake dhewe ora ana tembung kang wajib diucapake kejaba mung ngaturake panuwun kang tanpa upama. Bener, ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan, mengucapkan terima kasih yang sangat banyak ya, Nok. Iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Kunjuk marang sapa bae. Kunjuk ingkang angges tunggal kula kunjukaken pepunden kula. Heeh. Ingkang angesuwi niki punika ingkang mapan wonten ing Desa Talang, Kepala Desa Pak Kades. Ingkang winengku kinurmatan pepunden kula Bapak Suparlan. Oh mangkono. Iya ngestokake dawuh. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kula kunjukaken dhateng sedaya perangkating desa. Iya. Mengucapkan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh panitia utawa perangkating desa kang wis ikut andil sukses utawa lumadining pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Iya ya Mak, iya mangestokake dawuh. Uga ora lali ya mengucapkan terima kasih yang sangat banyak kunjuk sapa no? Ora lali yang pertama ya kuwi kunjuk marang para warga masyarakat, dulur-dulur kabeh kang lenggah ana ing Desa Talang. Ngono? Kang ora bisa disebutake siji mbaka siji. Iya, Krana Bapak Kepala Desa, ya. Bapak Kepala Desa kuwi mung nuruti minangkani nyembadani apa kang dadi panyuwunane para warga masyarakat Desa Talang. Oh mangkono ya Nok. Iya kapara nyata. Wong jernyatane kene kuwi arang wayangan kalamun bersih desa. Mangkono. Untuk tahun iki 2026 pancen siji kelawan adat saben. Beda dari yang lain. Iya. Untuk tahun ini para warga masyarakat, para pepunden-pepunden ya nyuwun ya kuwi tahun iki wayangan satemah disembadani karo pepundene awake dhewe Bapak Kepala Desa Bapak Suparlan. Iya, luar biasa iya. Wong jenenge kepala desa utawa pimpinan desa kuwi
ya kudu nuruti apa sing dadi permintaane warga masyarakat. Ngono ya, Mak. Pemimpin kuwi pelayan rakyat. Pemimpin kuwi pelayan rakyat. Mula taun iki padha njaluk wayangan ora angel kanggone Bapak Lurah, ora angel kanggone Bapak Kepala Desa. Iya, dene sing piniji, dene sing pinatah kinen paring lelipur awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Iya. Kinen paring lelipur, paring hiburan awake dhewe sing ketiban sampur. Gelar kelir, gantung gong, atur pasugatan, atur hiburan untuk seluruh para warga masyarakat ing Laladan Talang kang bengi iki wis sembada nganakake wujud syukure para warga masyarakat ing Talang dengan dalam bingkaian acara ya kuwi bersih desa utawa sedekah bumi. Wah iya Mak iya ngestokake dawuh. Pancen kapara nyata kalamun tontonan wayang kuwi yen dinggo adicara bersih desa kuwi wis sak pase wis sak trepe kok ana mangkono ya Mak. Pergo bersih desa kuwi nak wujud syukur wujud syukure para warga masyarakat nek hiburane wayang kuwi ibarate padha karo tumbuh oleh tutup. Tumbuh oleh tutup. Iya. Jare para sarjana kang sujaning budi, wayang ki nak ora mung hiburan. Wayang kuwi ora mung tontonan. Wayang ki ora mung tontonan, nanging ana jerone wayang uga ana tuntunan kang sarta tatanan yang bisa diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Pancen bener kaya mangkono. Bedane seniman dalang karo mubalek ki ning kene no. Mangkono. Nek mubalek kuwi tutur-tutur paring tausiah, paring dakwah langsung bertatapan kepada audien. Mangkono. Ning yen dalang kuwi ngajarne kebecikan, ngejak marang kebecikan, ngedoi marang piyala utawa kemungkaran, ora langsung bertatapan karo audien, ya. Nanging dipantulne dhisik lewat kelir, dipantulke dhisik lewat wayang. Ngono. Dadi wayang kuwi media pembelajaran, media tuntunan kang sarta tatanan, tapi tidak menggurui. Ngajari ning ora menggurui, mergo ora langsung no. Ngono. Medang miring. Iya. Kabeh ana sajroning wayang dadi pasemon. Iya. Mula kaya kandhaku mau ngarep ora mung tontonan ning uga tuntunan kang sarta tatanan. Pancen bener kok no. Apa wae lakone wayang kuwi mesti ngejak marang kebecikan, ngedoi marang piyala utawa tumindak angkara murka. Iya, apa meneh bengi iki lakone wis dipaket. Lakone wis dipaket. Lakon bengi iki Romanitis. Ngono ya, Mak. Ya, muga-muga bisa karenan ing penggalih para warga masyarakat ana ing Desa Talang lan kanggo panitia iso kanggo jampi sayah utawa tamba kesel. Sing baku ora iso matur akeh-akeh. Bisane aku kang sarta kowe anakku limbuk. Njurung pandonga kanggo para warga masyarakat ana ing Desa Talang. Ya. Kang wis kasembadan ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Iya Mak iya ngestokke dawuh. Dongane biyung, dongaku Mbah Nyumilina. Iya. Muga-muga seluruh rangkaian adicara bersih desa utawa sedekah bumi Talang yen wis rampung kabeh, ya. Muga-muga kedepane Desa Talang dadi desa sing baldatun, thayyibatun, warapun ghafur. Amin. Gemah ripah lo jinawi, amin. Karata-tata raharja, amin. Murah sandang kelawan pangan, amin. Cina ketok ing kamulyan tinebihna saking bencana alam, amin. Ya rabbal alamin. Muga-muga donga becik anyrambahi katentreman miwah kamulyane para warga masyarakat Talang ya Mak. Ya pancen bener kaya mangkono no. Allahumma sholli wa sallim ala Hati iku lima saben nane, kabeh bisa
Anjay Saruda. Wah iya sowan komplit kanca-kanca paguyuban Sanggar Seni Astabrata no mangkono iki komplit sowan kanca-kanca pira pradangga wiyaga utawa pengrawit komplit Astabrata sak sindene isa sowan marak mangarsa disumbutke kelawan semangate para warga masyarakat ana ing Desa Talang. Iya, panitiane perangkat desane kabeh padha semangat kok no. Iya, Lir wayang gamelan, iya. Tera panggung uga gawan borong saka ngomah no ora ana sing kecicir. Iya, ngestokke dawuh. Awake dhewe sowan Talang kene fa insyaallah lagi sepisan jiki no. Oh, lagi sepisan jiki. Iya ngestokke dawuh. Menghibur para warga masyarakat ana ing Kukuban Talang. Iya, senadyan lagi perdana, senadyan lagi sepisan ji iki sowan warga masyarakat ana ing laladan Desa Talang nanging luar biasa. Iya, apresiasine para warga masyarakat, antusiase para warga masyarakat. Iya, ternyatane bapak kepala desane wae ya semangat. Iya, dadi warga masyarakate ya semangat. Iya, wis dituruti karo bapak kepala desa.
Dadi wiwit sore wis rame no. Ngono. Wis tumplek-blek dadi siji ngumpul ana ing bale desa Talang kene. Ngono ya Mak. Ya. Ngaturake panuwun fa insyaallah tambah dulur tambah rejeki, tambah dulur tambah rejeki ngene iki. Aku Kang Sarta kanca-kanca Astabrata malih tambah dulur. Ngono. Wong nyatane ya pisan iki to, Nok. Ya lagi sepisan iki tambah dulur karo para perangkating desa, karo warga masyarakat, karo pepunden-pepundenku kang lenggah ana ing desa Talang. Iya ya Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Tambah dulur tambah rejeki, tambah dulur tambah rejeki. Iya, Dadi ning kene ya ana sebagian utawa kanca-kanca sing mijil saka Talang kene. Ngono ya Mak. Pengendang utama kuwi ya entuk Talang kene. Ngono. Kuwi Mas Arya kuwi. Heeh. Kuwi ya katut babon ning Talang kene. Lho ya, garwane Mbak Enggar niku, Mbak Anistia Ayu Enggar Sari. Ngono. Heeh. Jadi para panitia Bapak Kepala Desa nalikane rawuh ana ing gubuke awake dhewe. Iya, Mas Arya karo Mbak Enggar ya kepareng ngeterne. Ngono. Ngeterne. Heeh. Dadi gemateni kaya ngono. Lah iya. Mbak Enggar asli Talang, Mas Arya dadi bojone ya katut ning Talang kene. Ngono. Heeh, iya. Dadi nalikane nyalang Bapak Kepala Desa Kang Sarta perangkat panitia Mas Arya sing ngendang kuwi karo Mbak Enggar ya kepareng kepareng ngeterne. Ya, maklari ora. Enggak, ya. Ning kan sing raket karo awake dhewe Mas Arya karo Mbak Enggar. Dadi minangka talang atur. Ngono perantara pancatan no. Ya ngestokake dawuh. Sowan komplit nganti para mbak-mbak lan adik-adik Swarawati. Kang Sarta Mbak Manohara iki sing dipilih minangka dadi bintang tamune. Ning sadurunge tetembangan Kang Maneka Warna, Kang Sarta ngaturake bintang tamu utawa Mbak Manohara, ya. Ngaturke tetembangan dhisik ya, Nok. Langgam-langgaman kanggo ngendhoni sumasana. Oh ya, larase samu barange wis cetha, Nok. Oh ya. Ya, nyuwun bawanipun sing pelok barang monggo mardika Mas Heru Linanta. Lah iya Wiraswara Astabrata Mas Heru Linanta. Iki nek karo Bapak Kepala Desa Pak Suparlan wis peluwek no. Karo Pak Lurah wis pel galipel ya. Kaya wong tuane dhewe. Mas Heru iki lurah ngendi-ngendi ki apal kok. Lurah ngendi-ngendi ki raket kok. Iya. Ya dibawane sik Mas Heru, pelok barang. Iya, mangga Mas. Kiraku kowe pancitra marga suwe tembang menika nggih kula kintunaken kula aturaken sedaya para perangkating desa sedaya panitia. Mugi saged karenaning penggalih lan sedaya para pamirsa sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ngono sing selalu setia mendukung karya-karyane awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata wilujeng lek-lekan wilujeng wungon. Lah iya Kang Sarta wilujeng midhangetaken. Monggo dipun ajengaken Mas.
layang kina ruta ngambal ambalangan wingi kanca-kanca para paring lelipur saka laladan tarokan geneng tarokan Kediri. Sesuk diparingi Gusti Allah prei sedina no. Alhamdulillah. Prei nggur sewengi, dinggo keramas no. Oh iya. Dinggo adus keramas. Engko gek mbacut. Lah iya tanggal 3 ning laladan Murang Kare Madiun. Tanggal papate nek ora kleru ning laladan Macanan. Oh iya. Genjeng. Masalah iya. Genjeng terus sesuke tanggal 5 ning Semi. Oh iya. Semi Mbrebeg. Iya, semi ki ra patek ketokno. Iya. Ra patek diketokne. Lajeng Mas. wasuwe hangan tani rasaku ngantu Ajeng pijar krungu samaya eling yen taan bablaske Mataraman cara pelok barang larase pelok barang. Pelok barang Dik Sinta Kang Sarto Mbak Sri Pesek berdiri bersama. Oh ya, ya. Mangga dipun telasaken Mas Heru Linanta. Iya, Kledang lakae bocahe Wilujeng dalu Dik Sinta Widya Palupi. Wilujeng dalu Mas Dalan. Wah, wilujeng dalu Mbak Sri Wahyuni. Inggih wilujeng dalu Mas Ayo. Dalan. Ngaturaken salam mukadimah utawi salam pambuka. Langgamipun jenang gula. Ayo. Sampun samapta ing dati sawega ing diri Dik Sinta? Sampun siaga. Sampun redi Mbak Sri? Sampun. Aduh. Angger Sri karo mangsaku saya rene saya hebat. Ning ndi saiki angger tanggapan wis ana sing ngeterne bojone. Mangsaku ditugoni bojone kok malah ora duwe isin malah los ngono ya. Ayo, wis upama dalan wis dibuka kok. Yo, buka celuk Dik Sinta. Ayo,
gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Heeh, pasugatan Banyumili. Dik Sinta wau sampun maem, Dik? Sampun. Mbak Sri Wahyuni menapa sampun dahar? Sampun dahar. Weh. Kalian pecel. Weh, pecel lagi. Nggih. Wingi bar ning tarokan, wingi bar ning tarokan aku sarapan karo sopir, terus karo sing gender. Lah ya, terus kombur iki mobil buanterno. Oh ya, Sri terus wah, iki mumpung anak mau mobil Akbar sarapan pisan. Mumpung Akbar sarapan pisan. Ya. Langsung kan ngepot loh Mas mandeke. Apa? Ngepot. Mumpung Akbar ayo sarapan pisan. Lah iya. Jane ya sinden laris ya Mas. Laris. Nek gratisan senenganmu Mbak. Iya mumpung. Piye Sin? Piye? Jane ya laris. Laris. Napa kok golek gratisan ngono to? Nggih. Lho. Wong bar honeymoon bulan madu ning Bali entek akeh kok. Ya. Lah yo. Yo terus nih, yo. Sedaya warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing talang dadya desa ingkang ayem tentrem ayem warga masyarakate tentrem kang dadi desane jeneng kula mangga yo Dik Sinta, dalem nek pancen sampeyan menika solmete Mbak Sri Wahyuni panjenengan Mbak Sri Wahyuni wingi bar bulan madu ning Bali apa ya dioleh-olehi, Dik? nggih no. Lho, jenengan dioleh-olehi apa? Kaos barong. Weh. Ngosik to.
Wong Sri iki ora pengertian. Lah pripun? Lu wong izin ora melok tanggapan suwe ning Bali honeymoon ki kok ora ngoleh-ngoleh aku lho, Lho, Man. jenengan boten dipun Belas ora dikeki. piye to Ki? Piye to Ki Sri? Piye to Ya, Jen? aku sungkan arep mbak engko lek dikira murah. Loh, bukan soal harganya tapi karena kenangannya. Ije kok Mas, tapi gur gantungan. Loh, aku ki ora apa-apa ngono ki ora ketang sak asbak mbok yo Oh, gawakno. no, asbak Bali. Oh iya, Mas Bimo sing beli asbak Bali. Oh, tuku aku kayak ono. Oh, iya. Mergo aku arep dalang laris kaya ngopo, kuwi iki asbakku nek ning panggung tetep debok. Wah ya, mula ben iso tanggo kenangan angger nek mayang, wo asbakku nek mayang mesti asbak Oh Kosri. iya, nanti tak bawakan ya masih di rumah Wonogiri ya. Ambo to asbake? Ambo gudi Mas. Oh iya. Tapi angger digo ngetek rokok ora anu to, ora. Aduh, Enggak ora orang ya. muncrat. Arepmu. Wedan. Oh, edan. Telaske. Terima kasih Mbak Sri dan Dik Sinta. Yo, ingkang sampun ngaturaken langgam jenang gula minangka salam pambuka utawi mukadimah wonten ing season limbukan. Iya, menyelam sambil minum air, maca-maca WA yo nok ngono. Assalamualaikum Mas Akbar. Kula Bunda Injel Heaven saged pinanggihan malih wonten dalu menika dalam keadaan sehat walafiat. Iya. Salam solid, damai, kompak paseduluran. Kagem keluarga besar Astabrata dari kami FMA Fan Militan Astabrata yang selalu memantau wonten ing live streaming. Oh ya, sembah nuwun Mas Akbar sehat selalu kagem konco-konco Astabrata. Amin. Ah ya, ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar lan kru Astabrata. Yo. Sehat, sukses selalu antuk keberkahanipun saking pangeran. Menawi diparingi nyuwun lagu ninggal katresnan kula aturaken sedaya pamirsa anenggani wonten Astabrata Media. Kula nenggani wonten TKP saking kula Bapak Lasiman. Oh iya. Ana meneh ana. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Akbar mugi pagelaran dalu menika lancar menawi kepareng nyuwun lagu Dadi Ati. Lagu menika kagem keluarga besar FMA matur nuwun saking kula Ibu Suharmi Azza Depok. Oh ya, kurang siji dipisanke. Lah ya. Sugeng dalu Mas Akbar Temanggung selalu monitor Astabrata badhe request gending sambung wanci dalu. Ya. Kula kintunaken untuk keluarga besar FMA saking Wahyu Jabrik semoga Astabrata tambah sukses. Oh ya, kanca-kanca FMA Fan Militan Astabrata selalu setia memantau no. Iya. Matur nuwun dukunganipun. Lah ya, yo saiki ngaturake Mbak Manohara, jumenengke Mbak Manohara. Supaya nggih menika warga masyarakat ana ing laladan nuwun nggih menika talang ya antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Ya, Mbak Mano, ya jumeneng sepote praon kanca-kanca. Oh ya, praon kalih ramban mecah sepining swasana ngurmati Mbak Manohara ingkang jumeneng wonten ing sasana budaya. Monggo Mbak Mano kula aturi jumeneng. Selamat ya. Ayo
luar biasa. Wilujeng dalu selamat malam wong ayu. Aduh. Wilujeng dalu. Wah. Selamat malam Mas Akbar. Iza. Ya. Wah, Jan, semakin hari kok semakin cantik, semakin hari kok semakin anggun, semakin hari kok semakin mempesona. Mosok. Loh. Bareng dilem kok iso jebrot sone lho. Lho iki ngono kesalahane tukang son, Mas. Kok iso kesalahane tukang son? Lha iki gara-gara Mike. Oh, dudu suara panjenengan ning Mike. Mike, Mas. Mike nang apa, Mbak Yu? Mbok iki ketoke kok wayahe ngedol. Wit wingi. Iya, lok. Gimana Mbak Manohara? Lama tidak jumpa kalian panjenenganmu. Waduh. Kok iso malah beker niku lho. Kok beker ki jaran kok ki matamu. Mboten nggih, wong anggune anu kok. Makasih. Feminim. Mosok, Mas. Iya, feminim. Oh. Iya. Lho, sing nonton jenengan sing ngenteni jenengan banyak kaya ngene lho. Lho. Iki ngenyek apa piye to, Mas? Lho, kok iso ngenyek piye iki lho? Lah wong sakmene kok banyak iki lho. Maksudnya akeh ngono lho. Akeh. Lah ya wong to. Wong, lah ya akeh iki banyak bahasa anune, bahasa Indonesiane. Menika bapak-bapak ibu-ibu senes banyak, Mas. Sik lah, Jenengan kok nek dikrutuk wong sakmene mbane lho. maksudnya banyak kuwi akeh ngono lho. Iki banyak kabeh. Oh, banyake akeh. Lho, maksudnya iki Ternak. tidak sedikit. Nah, ngono lho. Lah ya banyake akeh tidak sedikit berarti ternak. Duh. Kok ternak lho? Maksudnya wonge akeh. Wis ngono wis. Oh, berarti dudu wong akeh. Lho, Iya ta, Mas? maksudnya yo sakmene kae sawangan dhewe wis ngono ae. Menika ingkang rawuh bapak-bapak saha ibu-ibu. Ayo. Ngono lho, Mas. Heeh, bapak-bapak, Sing- ibu-ibu. Lah, kok sing delok kok banyak ki kok ya. Iya. Mosok banyak enek sing jilbaban. Jenengan ki kok ya. Banyak kreasi. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika teng desa napa? Desa Talang. Kata kami sosolen. Desa Talang. Desa Talang nggih. Desa Talang. Inji alhamdulillah. Adicarane bersih desa atau Bersih sedekah desa, bumi. Sedekah bumi. Heeh. Derek ndedonga mugi-mugi Desa Talang pinaringan selalu warga masyarakatnya rukun. Amin. Sedaya warga masyarakatipun panenanipun melimpah. Amin. Wonten Pak Lurah ingkang pundi ngapunten. Lho Pak Lurah lenggah punten pundi nggih kula Asmane Bapak Lurah wau. Bapak Suparlan. Bapak Suparlan ingkang pundi ngapunten. Lho gagah gede dhuwur pideksa kok. Aduh, dewa Mas. Dewa. Gede dawa. Siap. Senenganku. Tenan lho ya engko nek wis Pak Parlan umpamane Nggih. jumeneng teng panggung sampean aja kecewa. Lho lan apa? Lho mergo gantenge tenanan. Aduh, Sak rombongan kanca-kanca Astabrata ki nom-nom ketoke cakrak-cakrak ketoke bagus-bagus. Ning nek musuh Pak Parlan ora ana sak kuku irenge. mosok Mas. Saking baguse. Aduh, lah aku kutundang pengen petuk iki. Dipapak no nek iso. Oh, sik Mas. Heeh. Alon-alon dhisik. Oh, ngono ya. Ikan ku bari sik sampai jam 5 isuk. Weh. Kok iso men iki lho. Lah nganu mbaturi wong bakul sayur. Ya ora kok iso. Inji alhamdulillahirabbil alamin Mas sing mirsani ya Allah. Wah, tenan kok. Jan iso lenggah padha madhep rene kabeh. Iya no. Heeh. Sing pinggir kono stok madhep rono Mas. Lah kok iso? Nguyuh. Lah, nguyuh ora rasa mbok omong rasaku. Lah piye lho? Nguyuh ki penting lho Mas. Lho, kok iso lho nggur nguyuh? Nguyuh yang ambune pesing kok iso penting, mbok penting-penting ning lho. Tahu Mbak Ambu Mas? Lho. Yo, maksudnya secara adoh ki wis mambu. Panggelang kok ya ngambu uyuh barang lho jenengan kok ya. Yo kan pas cilikan biyen pas ngompol ngono. Oh, ngonten. Mambu pesing. Apa karo ngempet nguyuh ki iso dadi penyakit. Kok iso? Lho iya to Mas. Mamula Mas aku nek nguyuh ki ora tau tak empet. Oh. Tanggapan ning lapangan ngono ki ora ana kamar mandi. Ora bingung Mas. Kok iso ora bingung? Ora bingung. Ana treke cah son mandek tak uyohi. Dadi nguyuhe ning truk. Ning truk ngadeg ngono ae ning ban. Oh. Lah Lah kadung metu lah kok treke mlaku Mas. terus bareng truke mlaku piye sampean? Tutne. Lah Lah kok tukang son kuyuan. Nyapa? Lho, nguyuh kok karo mlaku iki lho. Lho makane Deni kuwi cinta karo aku gara-gara kena uyuhku to.
Sik penonton ora mudeng Deni iki sapa? Nek kuwi operator son kuwi duda. Operator son. Oh, duda niku. Duda Mas kuwi. Ngakune. Sik to, biar tidak menjadi fitnah. Apa? Wingi kan kula tanggapan teng Banyuwangi. Alah ra ngejak aku wae lho. Lho, mboten ngaten, perkarane mboten ngaten. Heeh. Kok Deni kula jak ning sone ora tak jak. Heeh. Ngejak Deni tok. Oh, Deni niku suwambet teng kula. Piye? Ki lho, Manoharai telepon aku renek bare. Ngene iki anakku ya risih wayahe nyambut gawe. Wayahe nyambut gawe diganggu. Muni ngono. Muni ngono, Mas. Operator son niku muni ngono. Oh, lambene terus njaluk ditapuk. Padahal kuwi Mas, Heeh. diseni aku. Ndang toyang telepono aku, ndang toyang telepono aku ngono iki, Mas. Malah nek ora nek Caca malah dikeki ngono. Heeh, Mas. Lah kok omong nek Caca kok Malah iso gene ngepapi barang-barang kuwi lho, Mas. foto dikirimne sampeyan. Foto nindas ngono kuwi lho, Mas. Moto ndas yo moto ning ndas Lah ya mesti. ndase ngono dhewe. Nah iya. Masa ya ndasku. Ayo mangsaku kok Mas, Piye? iki timbangane apa ki jenenge kelantur-lantur. Lantur-lantur? Aku kan urung tepangan karo Pak Lurah. Ayo no. Karo warga masyarakat kene karo pemerintah kene. Heeh. Mbok menawa nek Pak Lurah ki mengke enek apa ki jenenge mengucapkan apa-apa untuk warga masyarakatnya gitu loh, Mas. Heeh. Piye nek dipun dawuhi? Nggih, Pak Lurah niku minded nyanyi. Oh, ngoten. Memiliki suara emas. Oh. Dadi Pak Lurah wis pun ngendikan teng kula. Pripun? Aku kacek siteng nek bintang tamune Mbak Manohara luwung rasah wayangan. Aduh. Nganti kaya ngono bot-bote ngeboti sampeyan lho, Mbak. Saestu, Mas. Wah, domongi kok. Ayo nek ngono ndang disepoti mawon. Heeh no. Sepoti apa ya, Mas? Lah apa sing cocok karo Pak Lurah sik? Pak Lurah Wong ngendi? piantone iki kalem napa piantone iki kalem napa sigrak? Feminim. Oh, feminim. Cool. Anu, Mas. Mataram. Mataram. Tak nganu tak jempute ya, Mas. Jemputan. Monggo, Mas Arya. Monggo Pak Lurah. Monggo, Bapak Suparlan. Weh, luar biasa. Kodok ngorek, Mas. Sampai nek sini. Ayo tilak manten. Wah, iki. Time sini ya. Heeh, Mas. Bintang nganten kekalih Awake dhewe dadi manten Pak Lurah. ingkang kakung pindha Bathara Kamajaya, ingkang putri Kadya Komodo. Kamaratih. Lah yo. Lah iya. Tumindak lon-lonan sang temanten. Ingkang kakung luruh Jatmika, ingkang putri kados mentok dobolen. Sik to, Mas. Hop Urung mantene lanang nginger wedok iki to. hop. Nah. Pak Lurah rong
Hei. Aduh. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak. Salim rumiyin to kok ya. Cium no ayam. Bathoke dereng. Bathuk bro. Kok malah didungu mbol. Cek to Mas. Ah, Pak Lurah ki bathoke ora lho kok tuwatak ning ngene to. Dikira aku banteng kok wis. Alah. Pak Lurah ki. Mbak Mano. Dalem. Pedake nemplek bathuk ki lho. Ben ora apa-apa. Engko teko omah ben dikon turu jaba karo bojone. Ya dilapino. Iki piye iki? Ceritane piye ngono gak kenal. Allah. Pak Lurah. Dalem. Kok terus melak nyetrum lho. Ketoke Pak Lurah ki mbiyen ya senengane banci. Kandhane nek ngeboti jenengan ra iram kok. Ngapunten Pak Lurah, kula lapis seket. Mboten nganu mboten duka nggih. Mboten. Sekedar mawon. Pimeng apa? Aku ngene iki lak ya malih wedi dhewe to. Wong Mbak Mano nek merintih feminim lho. Lah kok iki mong piye mong? Pak Lurah. Ayo ngono. Iki piye, Pak? Ceritane ngono kok jenengan pikantuk peranaan kayak ngene iki piye? Peranaan, ya Allah. Nesu nek cara aku marah, nek aku marah ngono kuwi. Masa enek wong watuk pilek kok alhamdulillah ki lho. Lah ya, Lah timbangan jenengan gak iso watuk, gak iso pilek, terus piye? Oh, nggih Kang Mas. Berarti Dik diparingi watuk pilek, Dik termasuk Urip. Nggih ta? Berarti nek wong gak iso watuk pilek ki berarti wong mati. Wedi ya. Wedi ya. Piye? Nah, persis kaya sing tak omongne to. Bagus, feminim, cool. Cool, gede dhuwur. 1 meter kotor. Loh, tapi Mas, Pak Lurah disayangi oleh masyarakat. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Alhamdulillah. Niki nggih pun badene purna lho. Aja purna sik, engko nek purna sing nanggap wayang sapa? Nduk lah mangke iki strategine Pak Lurah kok. Dadi purnane nek wis arep anu nanggepe wayang nek wis arep purna ngono. Oh, ngoten. nak wis purna tak tanggap dhewe. Wah, gila. Kula jenengan tanggap kiambak Kang Mas. Jenengan tanggap teng pundi Kang Mas? Engko petunjuke Mas Heru ae. Oh, ngoten. Oh, niki germone Kang Mas. Mestine ngono. Nggih. Masa arep nanggape dadak digermoni ngono. Lho tenan lho kok ya. Ya. Nganu, ngapunten. Kados pundi? Kula tak tangkel-tangkel. Kene iki serius kare Pak Lurah, ngapunten Pak Lurah. Ya karo digandeng no. Nggih, aja aja Mas. Iya. Cah cilik apa piye kok aja. Jadi Dik bocah lho. Lho, Iya. tasih bocah. Iya to. Bocah napa Kang Mas? Rondok semu-semu apa wi? Bocah edan. Lho, lah kok ngaku dhewe. Layak. Isih umur 18. Untu lho urung tukul. Oh, cobi. Hi. Oh. Lah, Mas, Wah, masa niki dereng tukul, cobi to, cobi. tukul, heeh. Urung tukul lho Pak Bawano. Piye njaluk dimut piye? Njaluk urung tukul lho untune. Senengan kula niku golek bojo nggih sing dereng wonten untune ngeten iki. Lho, malahan. Oh. Mergane nek ngemut kerih. Maksudnya nek ngemut permen. Permen iso kerih, heeh. Menika acaranipun napa Kang Mas? Alon-alon riyen tasik pemanasan aja kesusu. Acarane napa? Lho, Bapak Ibu. Jadi Piye to ki? piye to ki jane? Ki jane aku salah lokasi wayangan opo piye to ki jane? Iki jane lurah piye to Mas? Lah acarane apa maksud kok rakyate? Apa to ki jane? Lho, jenengan tangkut Ibu. Oh, ngaten. Oh, ngaten nggih. Cobi. Ndek. Ngapunten bapak-bapak ibu-ibu, menika acaranipun menapa? Lho, ngantenan to Pak terus e. Waduh. Menika acaranipun apa? Lho ngantenan nih. Nganteni sinten? Oh, nganteni sinten. Termasuk ya pinter lho Pak Lurah. Piye jare? Nganteni sinten. Ah iya. Nganteni sinten? Lho Pak Lurah.
Wah, mengkhianati Mbak Mano berarti. Nah, Pak Lurah sinten? Pak Suparlan. Lurah Suparlan. Iya. Keliru pripun? Pak Lurah Catur. Mau jenenge Pak Parlan. Wis diganti bengi iki. Pancene golek bola. Boleh bola. Nggih, Pak Lurah. Nderek ndedonga mugi-mugi panjenengan selalu diberi kesehatan. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Selalu sehat, selalu kuat menghadapi warga masyarakatnya. Amin. Kuat apa wi? Loh, Kuat momong masyarakat. ngomong masyarakat ngomong menghadapi masyarakat. semua masalah ngoten lho. Lah penampane iki lho kuat apa? Lah penampane iku kuat napa to, Pak? Kuatnya anding iki ngono lagi. Elah gayane diraja salting. Iya. Kok iso diplok ngene barang iki lho. Lah iya. Mbok yo sing kene. Kok iya. Masa Mbok pilih wonten pamundutan lagu napa Pak Lurah? Heeh. Mboten kagungan lagu. Oh, mboten kagungan. Mboten. Ya bener ora mencipta ngono lho maksud iki. Dia Pak Lurah itu tidak mencipta, makanya takone mboten kagungan lagu. Ya bener. Pak Lurah ki yo nganyelne wong lho. Kok iso nganyelne iki lho? Bojo kowe kanyel kok gak neng jenengan. Nek to. Ya rawuh to iki, ya dirawuh to iki. Rawuh gian Bu Ibu Lurah. nggih, rawuh ingkang pundi Ibu? Oh, wonten. Ibu ingkang pundi? Oh, ngapunten. Ibu Loh, ingkang pundi kok? piye tek iki bojone dhewe lho iki. Aduh, wis rahasiane kebongkar iki, Mas. Ketoke bojone akeh. Lah iya. Ngapunten Ibu ingkang pundi, Bapak? Ngapunten. Oh, kula. Ora apa-apa. Ora lho. Aku ndek bojo lurah iki bengkokku akeh. Oke. Heeh. Kang Mas, Bongkok apa? bengkok. Bengkok kok mesti to arahe lho. Oh, alah Mas. Mriki wae wonten pamundutan apa? Sambung wanci dalu. Iya, ada. Nah, Heeh. jenengan saged Kang Mas. Napa Mbak pilih wonten pamundutan? Pak Lurah napa sagete? Kok dereng saged to? Lho. Oh, dereng saged. Dereng saged. Nggih pun jenengan nek dereng saged mriki lenggah mriki cobi. Cobi mriki. Digandrung Pun lho, Pak Mano. Lenggah nggih. Lenggah mriki mboten napa. Nah, cobi kula pirsani pun garing dereng. Wiki apa? Maksudnya kan bar tiba terus tak delok lukane. Oh ya, boroke. Nggih, alhamdulillah. Tarik napas. Sing napa kok matur alhamdulillah? Nun, Diparingi napa kok alhamdulillah? nggih menawa kok nek disawet. Ngoten lho. Mbok gowo gak? Waduh, atake yo keri pisan. Waduh. Aduh, Lah iki piye Mbak Mano iki? Aduh, damput keri pisan. Non? Aduh, Bon. Bon, Mas. Ngebon ngene sapa? Anu utang pripun, Mas Akbar? Utangi masakne Utang Mas. kula Mas. pun kathah kali ini. Mbak pilih wonten pamundutan. Ayo napa Pak? Langgam Ngersake Bapak? napa? Ngersake Langgam napa? Oh, Dangdut. Kok dangdut to? Wah. pemanasan kok dangdut nggih mungkin nek pun panas. Oh, Rock. Oh, rock. Lho lho. Dangdut mau malah rock. Mun cah rock, Mak. Training mawon. Malah senenge jerone rock. Oh, cawet. Hei, maksudnya artinya. Keroncong. Oh, keroncong. Apa? Napa? Napa, Pak? Aryati. Ariyanti ki apa to? Aduh. Kleru ki lagu nari. Ngapa lho kok kleru lho? Haryadi ini jaluke. Dah. Haryati lho. Nyapa Pak iki? Aryadi ndak mriki. Lah nggih Pak Haryadi ingkang pundi? Pokoknya Pak Aryadi. Oh, Pak Aryadi Pak kali. Rejoso, Pak Aryadi ndak mriki. Pak Haryadi, Pak Rejoso tindak mriki kali Pak Catur wau nggih napa mboten? Nggih, Pak Catur. Nggih, kali Pak Catur monggo. Heeh. Dipun sepoti mboten? Ya no. Sepoti. Ayo Tris. Ayo. Monggo Pak Haryadi, Pak Catur monggo. Woi, jaluk dijemput nih. Sakilane Mas. Piye kuwi? Oh, Sakilane yo. kemuda. Apa? Yo kemuda. Lho,
Masya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini apa ini? Woi. Jangan kau ngantuk. Sudah. Iya. Iya Mas, aku rasanya kok diuber Satpol PP. Lah nyapa iki Lah lho? tak cegat terus bae wong ngrene. Ya, golek sing sepi kok. Mik nduk satu-satu nduk. Nduk, ayo. Menika komposisine sampun pas. Heeh, sampun. Sampun? Heeh. Alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu. Pak, Sugeng dalu Mbak Manara. asmanipun Pak Catur Haryadi. Pak Catur Haryadi. Nggih. Pidalem. Rejoso. Rejosone pundi, Pak? Rejoso Kidul Pasar. Oh. Rejoso Kidul Pasar. Engkang setunggale, Pak. Keparengan asma sinten Bapa? Ingkang Sardi Sardi. Pidalem? Talun. Oh, Talun. Wingi wayangan Talun. Kanu Mas. Wes. Oh wes to. Ning duaku. Kok dalange sampean? Dudu. Lah sapa? Pak Tomin ya. Ya ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa wis dulure namanya akeh. sedulurnya Nggih, banyak. leres malah senior Alhamdulillah kok. nggih Mbah. Nek saged taun ngajeng pun sananggap Mas Akbar melih nggih. Nggih, nggih. Duh. Ya aja dah. Oh, ya. Mas Akbar sampun. Oh sampun nggih. Sampun niku pancen bergilir. Harus Pak. bergilir, harus adil nggih Pak nggih. Nggih no. Sing penting tiap tahun nanggap wayang. Wayang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Mbok pilih wonten kata-kata napa monggo Bapak? Ayo, Ngaturaken kata-kata. napa? Oh sampun. Oh, nderek mawon. Derek Derek mawon. mawon. Mbok pilih wonten pamundutan lagu. Heeh. Pak Lurah iki emang lho, Pak Lurah nyuwun Pak apa? Talang. Keri Pak Lurah kene Pak Talang keri. badhe nyanyi nih Pak Talang iki. Dalam? Pak Talang. Nggih, monggo Pak Talang. Pak Talang mengke mawon niki keri mawon. Niki Kang Mas, mpun saya dicekel miki mengke nek jenengan ngomong ae. Ini Mas. Piye to iki wong sing gawe kok malah ora entuk Ben didhisik. lenggah kene masalah ngunggahne wong kok. Lah kok mbok lunggone kene iki arep dadi notane wayang apa piye? Kersane Mas, kersane ben nganu angkrem dhisik. Oh iya. Monggo Bapak. Oh, nderek mawon. Oh iya. Mbak pilih wonten pamundutan. Apa Pak tadi? Ada apa Pak? Pak Talun, napa Ora Pak Talun? dunung aku, Pak. Oh iya. Oh ora tunuk sing penting Wis manut nyampe. mawon, manut mawon. Wis Niki wayahe sinten? Napa? Niki wayahe sinten sing dereng? Loh, jenengan seno, napa jenengan kan? Kula keri mawon wong kula germoni kok. Oh iya. Oke, Ayo oke. nduk anak-anakku sing ayu. Sing asli Talun. Kok Talun. Talang. Heeh, ayo nduk, berdiri nduk. Kok Talun aku ya. Nah, jan
Sih. Nah. Dua nggih, dua. Dua. Satunya sinten? Ayo kali Mbak Yovika. Mbak Yovika ayo berdiri nduk. Nah iki ya banci iki, Pak. Wah. Asli yo. Endi apa tau roh ora tau. Nah. Rono nduk. Aku pokoknya nek urung ana buktine ya urung ngomong. Iya. Ayo Cek. Sebelah kono. Nah, sebelah kono kae mikir ning kono. Nah. Nah. Ning anu, napa niku Mbak Manu pasrah bongkokan kalian jenengan gitu. Oh gitu. Mobil wonten pamundutan Bapak napa? Napa ki? Lah iki malah sing nyuwun malah mbok angkrem ning kene piye to yo? Ben kapok. Sing nyuwun kok malah mbok angkremne. Jadi kan pengen berdiri toh. Ya iya no. Oh, makanya minum kopi Satria dong. Dalam kung berdiri. Monggo ayo monggo mriki Mas. Monggo mriki to Kang Mas. Ngono kok ya nesu. Ngono nesu. Tadi mriki Kang Mas. Sampeyan gak teko aku Mas. Mbak Manohara arep lunga nyang ndi? Arep nyontekne bae. Mriki lho. Mriki tadi mriki. Niku Bapak. Gak aku, males aku. Mun sak minggir-minggir mengke nek tiba. Mriki Pak. Mriki. Jenengan iki bagianku. Mas kok gak iso to Mas. Nggih Kang Mas monggo. Lho ala untune entek ya cekon nyeluk Mas. Jan enek pokoke. Apa Mbak Manohara iki sing cocok? Panyuwunanipun apa, Bapak? Sik, iki mau ana sambung manci dalu. Keri. Heeh, sik. Sigrak-sigrak. Oh sing sigrak. Sigrak nggih Pak nggih. Yo no. Sik tak waca iki mau dadi ati. Ana podang kuning. Sesuk Lho kok kabeh sesuk ya? Wong wayangane bengi iki kok iso. Ninggal katresnan. Nah, wi lho Radik. Ninggal katresnan. Napa Pak? Pamundutane napa? Heeh, monggo. Tresno kok ditinggal to, Pak? Lah kaya cek pasal. Piye iki ngejak piye, Mbak Mano? Napa? Nyuwun lagu napa Kang Mas monggo? Katresnane aja ditinggal. Oh, ngoten. Nggih, napa-napa? Lah semonggo. Lah sumangga. Lek. Napa Pak? Monggo to. Manut. Wow. Oh, warga masyarakat manut pamundute terus e. Oh iya, anu ditari warga masyarakat Mbak Mano. Heeh. Ninggal katresnan napa Bu? Napa podang kuning? Napa podang kuning? Ninggal katresnan podang kuning. Piye nek nyetel kaset ayo kabeh dikat. Kat ninggal katresnan mawon nggih. Kali-kali dituruti. Nggih, ninggal katresnan nggih. Siap. Nggih. Oke, ninggal katresnan. Langsung mawon nggih, Mbak Mano. Nggih, Mas. Ayo, monggo. Garapipun manut kanca-kanca, ninggal katresnan menghibur warga masyarakat Talang. Dateke, ya. Ayo Nduk. Ya. Ojo lali pawalemu. Buka mana kan mas janji-janjimu. Aku akan setia satu. Yo. Hati saelemu.
luar biasa. Dintelaske ya. Ojo lali pamrihku. Ojo mono-mono Jos. Alhamdulillah, matur suwun, Pak. Terima kasih ya Pika Mbak Enggar. Laris. Dan so. Hah? Nggih no. So. Podang kuning ta? Dereng sing dereng ngatur. Kok padha sedakep ki adem ki lho Mas Mergane. Dan nyanyi podang kuning ke lho. Pripun Kang Mas? Nyanyi apa? Nyanyi apa? Nyanyi podang kuning ya? Ah, podang kuning. Podang kuning. Nggih. Gedang kuning apa podang? Kok gedang kuning? Podang kok gedang. Mbak Mano nyanyinya terakhir ae, ada Pak Lurah. Terakhir mawon kali Pak Lurah. Oke, siden-siden sik ya. Siden-siden didhisik ning ngesakne dandane awet isuk. Wah, koyo karnaval ya. Sing ngurung sapa Mas? Ayo, berdua ya. Heeh, bisa. Sepoti sik, Cok, sepoti sik. Sepoti, Mas. Ya, Sepoti, Mas. yo. Mbak Aul karo Mbak Ranger. Wilujeng dalu Mbak Aulia. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Ranger. Wilujeng dalu Mas Akbar. Ah, ki lho wis berdirikan sini-sini Astabrata. Tenan. Iki mau ya karo Pak Lurah pun diparingi nyeket. Alhamdulillah. Matur suwun sik Nduk karo Pak Lurah. Matur nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi Pak Lurah tambah sehat. Amin. Rezekine lancar berkah barokah. Amin. Tahun ngajeng nanggap malih. Amin. Mengke kalih kula nggih, Pak. Mungkin kalau dijak malih. Sabar. Mengke bintang tamune gantos. Aku dijak Purna. Mau lho dijak Bintang ora. tamune gantos. Rewel. Entang apa? Langsung Kok malah lemas. ceguken lho, Pak. Aja Anu ceguken. mengke bintang tamune Gak gantos maksudku nggih, tidak Pak. neng ndi ngono maksud. Non. Dijak seset tebu ya ora apa-apa. Nah, Ya dijak tanggapan ngojak mayangan. teh kok Mas Akbar. Sesuk jenengan diaturi Mas Akbar. Alah pokoke wayang dalangi Mas Akbar bintang tamune ora manuarah sepi. Sepi. Oh niku jibat kula Pak niku. Tapi kok Nyatane ya. ngeten to rumangsuka sing jenengan pamer wingi kok mboten ngeten iki to. Sik Pak aja gawe urung-urung lho Pak. Piye. Sik iki kudu digenani lho iki. Iki kudu dikenani lho. Piye Pak? Piye Pak? Piye? Lah mature jenengan kok jadi manuk hara kok wong ngene ngono maksud iki. Lho, manuk hara niku wonten artine. Lah jenengan tanglet artine napa? Manuk hara niku wonten artine. Artine napa? Manuk yang dipelihara. Oh. Jenengan pengen ngertos manuk kula. Lho, maksudnya manuk isih ning omah. Ning ki lho. omah. Pripun? Manuk sing prahara. Lah ada lagi loro. Pak iki lho, Pak Catur. Ayo nduk Podang kuning ya. Podang kuning pamundutanipun. Anu sik langgam sik wae. Sik. Piye, Kula piye? badhe tangkel Pak Lurah. Tanglet to. Pak Lurah ngapunten, menika Pak Catur kali Pak Talun kata Pak Talun menika kok diunggah niku badhe diken napa? Sik mike. Mike didamel, Pak, mike, Pak. Kok iya. Alah pun sah repot-repot to yo jenengan yo. Aduh, ketoke Pak Lurah kene iki biyen yo mantan banci ketoke. Lah kok wis paseh ngene barang iki lho. Aja Pak kersane aku mawon nggih, Pak. Wong anu kok diwajibkan nyawero jare. Nyawero to. Ora ngoten lho, Pak. Oh jenengane. Tiang seni niku mboten angsal lek perkara dhuwit niku. Saru ya, Pak. Saru nggih. Luwih saru neh nek ora nyawer. Nah, pilo. Yo pedang kuning. Nggih podang kuning lho, ayo. Buka celuk anu langgam sik. Langgam sik. Yo. Monggo Mbak Aul Dipun bawani mboten nggih. langsung mawon. Langsung mawon. Selak ning. Ayo, Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Ayo yo. Kan goleki sing tak sayang.
Mumpun sak repot-repotnya ya ora penak karo Pak Lurah lintune. Napa to, Pak? Oh, ngoten ya Allah. Mumpun sak repot. Sembah nuwun kula dongakne muga-muga panjenengan munggah swarga nggih, Pak. Amin. Pengen munggah swarga mboten, Pak? Mboten. Oh, nggih pun ngoten. Tidak, Pak Lurah mau nyanyi, ora nyanyi ta? Ora nyanyi. Ora nyanyi. Jadi ini ra pengen munggah swarga. Oh, alah ya wis alhamdulillah plaris. Aris. Lah, banci kok modal ngene wis laris. Mangsaku kok sampean sira nembang apa? Menika pamundutanipun. Loh, banyak tadi sudah saya sebutkan semua kok iso. Sambung wanci dalu. Boleh, heeh, hati-hati ya entuk. Monggo bebas mawon. Sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi saya kebak rezekinipun. Amin. Alhamdulillah. Aku tak kene niku mbok pek. Wis orang. Anu tak kene bojoku Nyang. Sapa? Ki Nyang. Ngene iki aku tak duwe kabeh kok, Mas. Wong sing ibet to? Heeh. Nyang sayangnya. Oh sing operator harus sing ibet. Diparingi. Nah ngene iki didum-dum Pak, mugi-mugi rezekine ki saya kathah ya to, Mas. Iya. Nah iki bagianku. Mlebu celengan. Celengan. Ya. Operator rasane panggah mbok kei ya. Oh, tepanggah Mas aku ki. Oh iya. Heru pengen sesuk sanggulan. Apa sambung wanci dalu ke? Sambung wanci dalu dipun bawani mboten? Boleh, heeh no ben pamer suarane panjenengan kok iso. Nek polisi Mas wedi aku. Ora undangan niku. Nek polisi tadi. Kok penek polisi. Mboten Pak, kula mboten Pak. Mboten kula pun mboten tengguyangan Pak. Mboten Pak. Sambung wanci dalu njaluk dikancani apa piye? Sapa? Lho Victor. Oh iya. Enek Mas Victor, ayo Mas Victor. Ayo no. Ayo berdiri nah. Berdiri nak. Alah bocah kok sak cukil untuh. Ayo Mas. Nah, alah. Elek-elek opionnya duwe nyawa lho. Lho piye to yo umate Allah kok. Malah kaya ditindik barang kupenge. Ya ben sangar galano kok. Oh alah munggah krengkelan gayamu pitung wong. Nah. Monggo Kang Mas. Apa mboten Mas Victor? Napa mbok maca enggak apa-apa. Membaca. Napa? Bawane sambung wanci dalu apa mboten? Nek mboten apa mbok membaca mboten napa-napa. Heeh. Mas, Dalem. gak nekoni aku arep ning ndi? Mbak Mano badhe tindak pundi? Alah badhe ngingon kucing niku. Iso kucing. Kucing kok rambutnya dawa. Lah iso. Enggak kucing anggur Oh, anggur. Kucing anggur. Wis tok maneh anu Mas. Pati sida paksa tok maneh aku Sri Kandi. Oh, kowe Sri Kandi to. Lah sapa? Sri Bombok. Nah. Kowe kok nek iso gandrung aku dhuwit kok nggone Pak Lurah tak wehne kowe kabeh. Lumayan loh untuk duit tor. Lumayan yo. Aku ki pokoke apa ki jenenge untuk saweran iki tak ndum-ndumne ben roto. Cakepane Mas itu. Wonten mboten. Aku tengono Mas. Yo apa to? Aku tengono. Apa iso? Lha geduk ora kok. Ya ora. Kok yo ngarep sing dibawani ben digolekne sik cakepane Mas nek mboten apal. Digandrung ya Mas Victor. Victor iki kengguri kaya kuyang lho ya. Rambutnya dawa. Kuyang? Kaya kuyang. Ku yo handal lho niku. Lah niku. Alah kok wirawiri ae. Oh, sik to, Bejan. Iki catatan utang iki. Iki yo ngenyek ya. Sinden kok catatan utangi apa ya enek. Lha apa? Ora enek ya. Ora-orane ndelok to. Iki lho. Walau buruan gula loro. Lah iki beras 2 kental. Malah bubuh. Ya. Sing tak sambung wanci dalu pamundutane sapa ndelok? Pamundutane. Oh kok ndelok ngecek HP ku barang ya pamundutane FMA kok iso. Oh alah ning HP to. Aduh. Wis masuk transferan berarti. Ora enek ora tahu transfer. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Agamis. Agamis. Mas dek Kristen kok. Dulu. Yo. Hemanipun. Ya. Yayi ponakrami. Digandeng tangane ta. Iya. Gitu ora tanganmu ki. Lagi sak kempol kuwi Mas. Lho padha iki. Oh alah. Iki kok ya. Ya tangane iki yo wis telapak lho. anggepen aku ki. Ya. Ora ono maneh to liya kecoba aku. Ngono lho Mas.
Nenten yo. Sik kok- Katen Kok malah kayak ciduk dawet. Lah, adene kok kaya ngene kok. Kayak nganu Dawet Petro kayak aku sing ngene dhek sing ciduk ngene. Kaya dolanan. Ya, terus Pomo turung so. Mas. Iki lambemu kok apik men. Iki enek opone? apa lambene nek apane yo? Iki brengos. Tak kira kuku. Kupu nek mengo kene. Ya. Pomo turung son ning kang Masa gawa iki? anggarwa. Jane Nyantel Aduh, dapet ki wayang ki yo melok dagel ki nyapa ya. Yo ora banyol kok Ora wayang. banyol kacan Makro mati kok melo banyol. Terus. Tak ramane ki yo aku digandrung ki yo. Nganu lungguh ning pangkuanmu ngono kae lho. Nah, ya wong ayu ngrejit wae. Piye? Aduh. Apa? Aku mau duwe wong lanang ini kita sembung genter. Iso wong lanang kok iso disembung genter. Lu masane go nyuluh pelem mau piye lho? Makanya aku kan biasanya dilunggone kene mak plek Wah. Lah iki yo ora yo plek lho. Ya kok cilik men. Ayo enak iki, kok yo segede dhewe. Ya enak no. Terima-terima wong ayu. Terima-terimane. Yo. Wah, jan iki apa? Iso malah ditapuk. Ayo to. Lah mau wedok sakmene gedene wong lanange sakmono pra ya. Ora apa-apa sakjane. Iso bukune dinggahne. Lah iso. Oh, tekan dinge. Lho, lho. Kene lho didelok to kuwi. Ya, belajar. Belajar. Murid belajar. Iya. Wong ayu. We apa? We apa? Aye uyu. Ayu. Asu. Ayo. Ayo ayu. Belajar sing tenan ku seneni gurune lho. Seneng gurune lho. Nggih, Bu. Oh iya. Tenan. Tres Tetris. main. Main di main gawa. Iki lah sida bawa ora kok malah. Iya aku diwaca. Wong Gak aku. Mbok dudul. Apa krasa? Asiti. Ya. Heru kene didul ngene gak krasa. Lah nyapa penyebabnya? Wis dol. Ngawur ya. Wong ayu ngrarujit wae. Prandene maksa syukur Pak tahu. Ya, Pesek repolamu iso guyu to. Domonge ngono. Ben ora ngono mare. Ayo to sambung rasa. Lungguh Mas. Nanging wanci telu. Ngene lho Mas, kudu mengamingo ngene. Allah la ilaha illallah la ilaha illallah. Wong bobok kaya Lah bawa bae kari-kari wong dikir. ya wong kono ki ben pirsa nek sampean ki maca lho. Kono ki ya pirsa ngono lho. Aja kur ngene tok. Kono ki ya penonton, kene penonton, kono ya penonton. Nah, Nah, menika laku batu iki. batane setel kok nek iso mlaku dhewe. Krek ngono. Iya, Ya, iya. bakal Nah. krek. Mlaku. Api. Mati mana? Mana. Krek. Para le dulanan. Api. Kowe dudu untiran kok. Tiran nang ngarep. Lah tapi ciliki pentil wi. Ya, ayo tar. Tan ana ingkang rubeda. Heeh. Nyun tak tresna nadyan mung srana piranti
gambarmu uga ngeglo dijogeti Mas Victor. Oke. Alhamdulillah Mas. Kenapa Mbak Tayangan Mano? dalu menika sangat
antusias warganya ya Allah sangat baik sekali. Kok ngono Mbak Mano? Delok toh Mas sampai sekarang masih full. Masih full. Alhamdulillah. Mbak bila mangke wonten pamundutan lagu monggo nggih Bapak Ibu. Iya, heeh. Sing sebelah mriku nyuwun lagu napa? Iki kok guleng iki piye to? Apa to Mas? Lho guleng kuwi lho. Oh gucine guling. Iso guci lho. Terus ke iki guci apa wong to? Wong. Kae suara apa? Kae suarane motor. Ayo nonton. Ayo nonton. Nonton apa? Nonton becak. Wayang. Tak kira nonton X. Ya, entek ke, Mbak. Ya. Indah paya Matur nuwun. Makasih Mbak Mano. Terima kasih Mas Victor. Nah, menika saking Pak Lurah, aku tak ndum Mas. Iya. Kok iso kene iki lho, kene lho ngadeg kok. Ngadeg kok. Dadi dhuwur seh. Iya. Apa to iki lho duwite kok Duwite ning kono. Iya. Iki kok ngene Pak Lurah. Piro kuwi Tor? Ki 50. Iya. Gelem ora? Gelem no. Kuwi pira? 50. Ki 50 karo 100. 150. Ya wis tak kon ngitung tok nerono. Iki lho kok ya. Makasih ya Mbak Mano. Mas urung. Napa? Sik sitok pamurutane. Apa kuwi? Bajing loncat. Oh iya iya. Nah iki urung jaget. Bas. Ayo. Cek bajing loncat. Udah duit cek 100 aku 50 dek 50 ya pas. Oh iya toh. Kene Duk. Masalah. Oh ku cek kurang kuwi. Nah, Mas Cemplon. Kuwi apa ya wajib kuwi? Wajib. Sing nyanyi bajing loncat pamurutane Pak Lurah. Ayo Mas Cemplon, monggo. Ayo nah. Nek gak bajing loncat ya Banyuwanginan. Oh iya. Pinter joget. Wong ngene iki potensi lokal. Kandhane menika anu Panjai Astabrata ora gemen-gemen. Ora gemen-gemen. SMKI STSI. STSI, SMK, STM. Nah. STM niku sekolah tanpa mikir. Ya. Pokoknya Panjai Mas Akbar iki tuwek saiki pateni. Oh ya ora no. Tapi sing iki kok urung. Sida mboten niku. Sita, monggo Mas Cemplon, ayo berdiri. Ya. Banyuwanginan apa bajing loncat, Bu? Lah ya Bajing loncat Bajing apa Banyuwanginan? baju Oh, bajing loncat tak ini kok nggih. Suara terbanyak Mas Cemplon ayo. Ayo. Kilo jek 100. Iki kok sampean bar munggah kan langsung nyimping ning kene dadi pas to. Pas to ya, Mas. Pas lakon. Nah, pas. Heeh, tadi ayo. Iya, Mas. Monggo sepati, Mas. Bajing loncat langsung. Ayo Mas Ya mbok pasangane iki dijak nyedak to, nyaket to. Iki jek spot. Oh, jek sepot. Jek spot. Nah. Menika tepuk tangan kagem Mas Cemplon. Tepuk tangan yang meriah. Iki perlu di DP dhisik. Oh iya. Aja di DP, Mas. Lah kok iso? Duitku ning ndi ke sing 100 ya. Ndene. Kok renek Pak Lurah utang duitnya, Pak? Mau wis kok. Oh wis iki jek. Aman. Iki tugasnya apa joget? Joget. Oh ya. Ki mong spotnya wis aku. Oh ya. Spotin neh Mas kok kono. Ayo. Pemanasan.
Tepuk tangan anak-anak, tepuk tangan. Tepuk tangan. Yuk. Yo. Ayo. Tayub, Semi Tayub. Tayub. Semi Tayub. Oh, Bojonegoro. Muter. Aduh. Alah. Sik to. Napa? Ki mung bajing loncat Semi Tayub to. Lah kok iso? Nyedak kono Mas Karis. Juga ketok nang penonton. Sik, jajal. Rene, contonono. Kayak Victor ki lho Mas nek joget nih. Gini. Nah, sampure weno. Warana sik. Kene Mas, kene. Kono. Gak kowe iki lho. Kowe kok kono nah. Kowe kono Mas. Anu, Nah, iya Mas. Ya. Ngapa mbok ulut-ulutin ning gulu iki? Kowe kok ketekek ngene kok ora ya. Heeh, mangga, ya. Nah, asik. Kayak kuwi lho Mas, isa? Belajar. Nganu nek gak iso bajing loncat nganu pitik-pitikan. Waduh men wis ayo ndang nembang lebih jogeti. Oh iya Ra wis. Sing kene kok 15 menit tok guru sepot tok lho. Yo. Ayo Mas. Oh langsung kene ya Mas. Ya. Dikeroyok wong lanang loro. Oke. Oke Rio. Au. Oke. Oke. Ayo muter idol. Kok malah sepur-sepuran nih loh.
matur nuwun. Ki mung wis mbok anu sangone pun. Sanggup ora. Mesakne aku, Mas. Lah iya. Oh alah. Wis makasih Mbak Mano. Sama-sama iki dari Pak Lurah. Dari Pak Lurah. Oh, iya. Ya. Tak nutuke lakon sik ya. Monggo, Mas. Heeh, Srindra kanca-kanca. Iya, nutuke lakon. Heeh, Rama nitis. Dibajutke luwih dhisik. Muga-muga lakon Rama nitis bisa kanggo angsal kabecikan, katentreman, kabahagiaan. Heeh. Satemah desa Talang antuk anugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa. Tak derekke, Mak. Kota mulia badan kawula